Mungkin. Iya, padake cah tipis. Padake tipis wae. Nek nyuguh sak geleme ya. Nyuguh apa sampeyan? Mbok cangkeme sing apik. Iki neng kampungku lho kok nyuguh sing apik iki maksude piye? Nek nyuguh tamu iki rak ya kudune merwirong dalang kondang. Heeh lah, sik kok ora merwirong apa genah ya hebat komplit lho kok. Ora wingi aku dikeki panganan iki meng lemet wae isine iki. Kambil tok ora ono apa-apane. Anjaluk sing ngambil wutuh ye. Iki ora nendi-nendi nok ning iki eneng kampunge dhewe, iya. Ana ning desane dhewe, ning dusune dhewe. Dusun Gayam. Heeh. Ning ngono ora ana duwite. Kok sikik to? Aja ngono. Iki para warga Gayam Wetan utawa Wetan Kali. Kuwi ya ora beda karo warga Gayam Kulon ya sing anggone awake dhewe mapan saiki ya tunggal dusun ngono ya mak ya padha bebarengan nyuwun utawa bantuan saka dinas kebudayaan supaya iso ngadani merti dusun. Oh ngono. Ayo Pak Man sing dak bakul anu salak kuwi tekan nggon aku. Wo. Ngadunen nasional sini. Kowe aja sok ngono kowe lho mak ora diteri salak meneh. Kowe pendak rebo wagen nang gre wayangan mesti diparingi salak rong kronjot kok senengane nirokke. Lah sing jeneng kewajibane dalang ki rak golek bahan to nek. Oh iya. Monggo Pak Man ki nek tak nggo bahan wayang mesti apik upama wayang lucu omongane sedaya simen. Nipun kula pun ke hubungan kali dinas dayaan ning. Lah kok sepriki dereng saged medhun. Oh. Jaluk tanda tangan kanca-kanca wiyaga nggih mengke kula suwunke KTP-KTP supaya danane saged medhun ya diangkah ya pancen iki ning nalika semana li ngajokke taun 2018 oh ngono to ya wis KTP-ne kanca-kanca tak lumpukke tak pasrahke karo panjenengane bapak kuwi mau terus let pirang dina tekan omahku sing sewon kono lha piye mboten sida Mas lha piye midanane ternyata mboten mandhap. Niku sing ngurusi sinten, Pak? Bupur. Pundi? HP-ne? Ya. Isek sine Pak Duko, ora kok aku gawe-gawe. Bupur sing nyairke dana kuwi tak bel. Bu, iki piye kok Gayam kok ora cair? Nggih, Pak. Lah niki pun kliwat anu taune Gayam ki kampungku. Lah, jare jenengan teng Sewon. Lah aku ki ya ning Gayam duwe omah. Rika niku ya kampungku diusahake supaya mudhun. Oh nggih, kula tak matur Pak Kepala. Akhirnya mudun. Oh, ning ya tetep tombok. Ah iya. Ya ora apa-apa, Mak. Lah iya. Nek aku mumbengi ya wis mayang kok, nok dadi ya wis mumbengi rusak iki ki cok. Oh. Tanpa ana batine apa-apa. Batine mumbengi tak kono mbok saiki iki. Ora apa-apa, Mak. Sing baku iso ngraketake pas duluran jer kowe sowan mrene rak ya ora urung ana 5 taun. Monggo pendak-pendak kowe nganakke keramaian, pendak-pendak nganakke keramaian. Ya ming mergo kanggo nglipur para tangga teparo kok nok men Gayam iki ora sepi men eneng tontonan, men iso mlumpuk, men iso crawung, ya. Ngono iso crawung, ya. Ngono ya. Heeh, mula ya disengkuyung karo para warga kene, ya. Dek jaman awak dhewe supitan biyen ya nganti aku rumangsaku sing jeneng wong tuaku mbok kowe nganti gumun, kowe nang kene iki urung sepiro kok sing padha rapat sing dadi panitia pirang-pirang. Ya, ngono ya, Mak. Heeh, matur nuwun karo para warga kabeh sing wis bantu karo awake dhewe. Ya, mula ora jeneng aneh nek nadyan dikaya ngapa dipasrahno karo awake dhewe ning nek nggo nyukupi perlengkapan iki durung iso nutup ora dadi ngapa no. Rezeki sih iso digoleki ning liya papan. Ya. Kalau mongso seni iki ora minggu papan golek rezeki tok, ning kala mongso digo ngraketke pas duluran, ngraketke pas rawungan, nggo labuh tumraping papan panggonane awake dhewe. Ngono. Iya. Wong sesuk bakale kowe ya arang-arang melu kumpulan masyarakat, arang-arang iso teko, arang-arang iso piye-piye mergo nek wis anu jope mengalir nganti ora leren kono kae ya kadang kala nganti ora bali ning sedayu. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Mula ya isane nyumbang ya wis kaya ngene iki. Ngono ya. Heeh. Lan sesuk meneh ya supaya apik, supaya raket. Malah nek perlu tak janjeni no. Ya. Nek Gayam Kulon karo Gayam Wetan kuwi nyawiji dadi siji, ling anake merti dusun ora sah dhewe-dhewe, ora sah dadak njaluk bantuan dinas kebudayaan. Wis to, bayarana panggung karo sonku. Tak
digratisi nek ming kewayangan. Iki dimirengke piyai akeh lho. Lho tenan. Ning janji lho kaya kulon kawitan dadi siji. Ya manake arak-arakan gunungan sing gayeng sing rame men dipresani karo Bapak Lurah, presani karo Bapak Bupati wekasan nek nyuwun bantuan apa-apa iso tekan. Oh iya, ngono ya Mak. Iya. Merasa dadak kepiye-kepiye? Ngono ya. Heeh. Nggo nek kancamu do protes pendak-pendak sambatan ning gayam. Engko sing protes tak geceke sirahe, Mak. Iya. Ora ana sing wani protes karo aku iki ora ana. Nanane mung sendika dawuh ora ketang ning mburi. Nek ning ngarep sendika dawuh aku wis ngerti kok, Mak. Iya. Ya wis ora apa-apa. Ning mburi ora masalah. Ya ngono ya, Mak. Iya. Lah wong omahe iki ya ming nyabrang kali kono. Ya iki ya anak bojoku ya ora nonton. Wo. Arep melu tak penging. Kotok penging, udan kok ndak masuk angin. Wo. Aku iki tresno tenan karo bojoku. Eh aja kudanan lho nek ndak masuk angin. Wis krungokke saka joglo kono wis cedhak aku ngono ora krungu. Iki nang kono mesti mesem-mesem. Iya. Wong wis SMS iya krungu banter banget Mas kok kene. Ya iya karang yo tak depe kali kok. Iya. Ya pancen bener yo Mak. Iya, Mas pokoke muga-muga pinaringan katentreman karukunan kebagas kewarasan para warga gayam kene atut runtut gone rukun matsinamadan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Iya. Muga-muga tetep entuk barokahing Hyang Wahana sapa sing digayuh iso kasembadan. Sing dijongko iso kelakon panjene ya ngono. Lan kowe ngerti ora apa sebabe kok udan? Ya. Mesthi do ora nyono nek bengi iki nyarengi pekan raya, ya kuwi acara pekan raya Tionghoa. Ya, dadi nek sing jeneng ana acara Tionghoa utawa kuwi mesti udan, mesti no. Iki Malioboro pawe barongse ya klebus kabeh. Ya ngono ya Mak. Iya, ning iso ora dadi ngopo? Ya. Sok taun arep merti dusun meneh. Ya, rasane dadak piye-piye wis beres pokoke. Tontonan ya nek kebareng ngaming trimo awake dhewe sing mayang. Ya, wis engko kanca-kanca tak gerake. Ya. Ngono ya Mak. Iya, wis beres. Wah, cukupane kanca-kanca. Ya. Cukup ora cukup ya tetep cukup. Iya. Ya wis ora apa-apa pokoke. Wong anggere engko anggere rampung mayang tinggal lunga ra iso mulih dhewe-dhewe. Ya, tinggal delik ngono ra iso ting telingo kae piye iki piye iki semule ya ana papane iki mule engko anggere sepi aku njedul wis wae. Iya ora masalah ya marang masalah. Ardo ngopo nek ora ngono? Arep metu ya ardo nek endi? Iya ya aja terus pamer kaya ngono kuwi ora ora jeng ya mung gojekane. Ya iki ya dikersake Mbak Mimin. Oh iki Pak Man iki ya watono apa wae. Mung kurang seminggu ya Mbak Mimin saged mboten. Tak bel Mbak Mimin saged mboten niki desa kula ajeng anu apa jeneng iki merti dusun. Nggih Pak, kula nderek. Ampun nderek niki enten bayarane sampean ampun niki. Aleman. Nggih Pak, ning Apri mboten saged mergo Apri teng sagu teng Jakarta. Nek ngoten kula tak pisah kali Mbak Apri, ndak Bapak mangkeh gelo, kula tak keri teng Yojo nderek Bapak Apri kajengi teng Jabek teng Bekasi. Nggih pun sampean teng riki nggo wadal. Ya wis ora apa-apa. Ya wis, saiki wis rawuh. Heeh, wis rawuh. Ya, ya dibagekke. Ya, Mbak, anu Mbak sapa, Mbak Mimin. Jumeneng, Mbak. Ya. Monggo ning nggon baliho iki tulisane Mimin CS. Ya. Mimin CS iki ora dong, Mimin ngeces. Oh. Ora kok Mimin nggawa kanca iki ora. Kula bareng ajeng ngadeg pun mboten semangat kok njenengan ngendika ngoten wae. Abi, Bun. Ngendi kowe iki bayarane mung bengi nggo nombok iki saiki apa ya tegel njenengan tombok kok aku ngarani nampa gaji. Sampeyan pun nonton. Ra ya mekewi to nek ngoten niku, ra ya ra ya mekewi to nyen iki. Nyaris ngendika nek ngarep ngendika nek tombok menika saka panjenengan aku ngantek nampani kaya Allah dineleng. Mbak, sampeyan kaya pambudi ning badan wis badan dilungke nek ngantek dilebokke meneh ya banget ten. Lah banget ten kaya ora ngerti wacake banci aku. Iya. Kadang kalau naik sepi selawewu ditampani kok. Niku mboten ditampani niku dienggo ego liyane ngoten mboten nampani niku. Matur suwun. Wingi wis bantu awake dhewe wis teko. Ya, arep tak sangoni melayu klepat mlebu mobil. Lah saniki nek niki sampean mboten nampa. Nggih. Niku sampean wis pamer karo warga Gayam. Apa Mimin ki wis cukup? Apa Mimin ki seluwe? Lho,
niki tresno asih kok warga gayam mriki. Oh ngaten sih. Dados kedah kula tampi. Nyaman nggih. Dene nggih alon-alon nggih wong wedokno kon nyak-nyakan ngoten mboten kelakon sih. Nyun sewun sih. Temlek karo geget lati. Wah, geget lati ora. Nggih. Amit sewun sih. Astane ya salaman sik kok ya kaya gila. Apa nyanyi gol kula ki najis ngono apa belar ayun. Kenceng, rasa nggo wiwi. Wiwi apa? Wong sampean pun. Nggih, wah ya. Oh sampean wingi dolan tenggen kula pas kula wayangan niki terus nglithak ning joglo sing wetan kono ku ucul klambi. Terus ana sing kon, "Mimin ki ya lanang tenan jebulno." Lah kula diawali ya gaya-gaya jenengan kok. Ya gaya jenengan ki garwane sayu ayu wis ketunggon. Lah Mas Keswani wis ketunggon bojone bar kok ndridi saku ning kamar mandi ditututi. Nek ya mung nututi ngancani, mboten nika-nika. Kuwi ya niat tenan, ya. Njenengan bakuning setya nderek pingah nderek ndedonga. Merti dusun warga Gayam mriki, mugi-mugi anginipun pados pangupa jiwa paringi lancar, tansah pinaringan sehat wal afiat, tebih saking godha rencana Sukerta ing tembenipun kanthi manggih rahayu. Amin. Amin. Bingah tanpa upami nek njenengan dika dados warga mriki, nggih kula harus mengakui nek jenenge paribasan uwit. Nggih. Uwit niku kuwate ora mergo pange, ora mergo godhonge, ning uwit menika bisane bakoh kukuh mergo oyote. Nggih. Lah, oyote. Kula saged kados ngaten menika salah setune mergo penderekaken panjenengan. Matur suwun. Lah, gandeng panjenengan kok warga Gayam sak menika dados kula ya klungsu-klungsu melu udu. Nggih. Nggih, nderek pingah nderek tetunggo ugi kejawi menika ya nek pengin wargane sanca guyub rukun menika syaraté wonten sekawan. Apa, Mbak? Pacul. Pacul iki apa? Perkara papat sing aja nganti ucul. Ha iki, kula nek sampeyan ngenten iki kula seneng. Niku tegese pripun? Perkara papat sing aja nganti ucul, wong urip ning alam donya kudu siji bekti marang Gusti Kang Akarya Jagat. Siji, loro. Jumbuh karo kadewasane piyambak-piyambak. Nggih. Angka kalih bekti karo wong tuwa. Mergo wong tuwa kang dalani kula laran panjenengan ana ing alam donya kanggo lumantar-lantaran tiyang sepuh kekalih. Nggih. Mula sugih mlegedu samaladu pintero sundo langit ora bakal berkah lan barokah yen kowe nganti nglalekke wong tuamu. Leres. Umpamane wong tuamu tilar donga, donya ya dongakno jumbuh karo gegebenganipun panjenengan. Ora kok wong mati ra tekan dongane mboten tekan. Ingkang angka 3 bekti marang guru. Menika guru. Angka 3 niku. Nggih, angka 3, angka sekawan menawi sampun kawangku dening garwa kudu bekti marang bojone. Aja terus bareng di bojo wis uripe mapan terus kokean srengat menika aja. Kanca-kanca sinden rumangsa kayane wis ngungkuli garwane aja kokean wiraga sak madya wae. Betul, nggih. Kaya kula ki bareng saiki kondang duit ya wis paribasan ora kanggo. Kula aja meneh karo bojo kula. Karo wong-wong niku wong kula beteni bojone wong-wong niku kula beteni kabeh kok. Saking kula niku nek mung beteni wong siji ora marem. Dadi sapa-sapa sing butuhke kula kula beteni. Niku ora perkara bekti ning gragas. Iya. Kok gragas. Kok bojone wong barang dibekteni. Saking kula pengen paribasan kula kira tu pindak becek kurang. Dadi sapa wae sing pengen anu kula kula labuhi. Nggih, nggih. Niku wau pacul. Pacul. Nggih. Perkara papat sing aja nganti ucul. Oh, nggih. Ning kadang kala ngoten iku sok dianu do dipaidu. Dipaidu. Kadang ngopo dadak ngono-ngono apa pokoke aku iso dhewe apa iso dhewe. Tanpa usahaku aku ora iso ngene iki. Kadang kala akune sing dijokke. Nggih. Monggo kabeh mau ora bisa urip dhewe, tetep mbutuhke masyarakat, tangga teparo kadang pamitan kang nyengkuyung. Leres. Nggih. Dados merti dusun menika kagem ajang silaturahmi ugi Bapak Ibu ingkang parang rawuh sesuai dengan hadis Rasulullah dari Abu Hurairah. Waduh. Lha niki silaturahmi nek ngelengke nglumpukke ngetine mboten nenten-nenten kok nggih. Paribasan angel mergo repot ya Mbak Kiai. Niku wau diteruske niku wau. Sesuai dengan hadis Rasulullah dari Abu Hurairah. Nggih.
sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir mongko mulyakno tamu. Dadi kula niki ya tamu dimulyakke alhamdulillah. Nggih. Sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir mongko gelema silaturahmi. Oh, nggih. Dados dalu niki pun kula niati silaturahmi. Oh, dadi mboten duwe pengarep apa-apa. Mboten. Kangge niku amplope balik. Lah pun bajet mangulungke kok ya jenenge jangan gue wadal barang gue lagi. Mboten, mboten nggih. Panjenengan di wonten rencange, Mbak Mimi. Sinten menika, Mbak? Sing dikersake warga Gayam ya kuwi Mbak Elisa Orkaros Alaso. Oh iya. Oh kembaran kula. Nggih, ya wis meh mirip. Mirip ngoten. Ya sa, jumeneng sa. Lencire ya padha. Klintang no maandong abel kringklong. Kringklong. Kraya-kraya saeka sokang tembang. Sugeng dadu dadu kula nuwun sami-sami rung dijawab kok sami-sami monggo sik matur nuwun lak kowe sami-sami kula nuwun sami-sami monggo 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 nggih nderekaken nderekaken Ki Seno Nugroho nggih nderekaken nderekaken Ki wong loro kembar malah do antukan. Iya. Sing siji wedok tenan, sing siji blasteran. Ya ora apa-apa ya, Mak. Mbak Elisa ya diaturi supaya ngancani Mbak Mimin kok ndak Mimin ranti kanca. Oh, ini Mbak Mimin. Mbak Mimin. Mbak Mimin iki kon iki gawane Pak Manman kuwi. Ya ora gawane pamundutan panitia. Oh, tak kira gawane Pak Manman. Ya ora Pak Manman tok sapa-sapa nggawa aku ya itu. Oleh. Itu. Melu dodolan salak. Karo Pak Manman, apa iki gege mantane kuwi mau Pak Jumar iki yo. Mantane Pak Jumar kok rumahku kabeh tok tawake nggo aku to. Lah Pak Jumar mau entuk apa anyar sing umure degang dosa 27 mau lho. Piro? Piro, Pak? Mau kan entuk bojo anyar Pak Jumar mau. Pak Jumar entuk bojo anyar. Umure piro? Degang dosa 27. Piro? Kok degang dosa? Tiga dosa, 30-an lah pokoknya men. Nek tigang dosa ki 30. Yo. Nek 27 ki 27, dadi wis beda. Oh beda. Tigang dosa 30. 37. Tigang dosa 27. Nah, ra ngurikur. Iki sing iki umure sing 70,000 iki. 43. Oh, 43. Iki mantane Pak Jumar mau. Ya ora mantan, ya mung kejadian pisan tok. Oh, wis pisan. Pisan tok. Kapok. Kapok. Sing kapok Pak Jumare. Heeh, oh, yae. Nah, kecil kok. Wong iki ora ngerti kok ya tok omong-omong ketok sasenengane. Ya. Iki melu mau nggih. Kuwi huwak jenenge. Huwak, huwak, ya huwak. Nek agek pisan iki jenenge urung padha ae urung-urung krasa. Nek bola bali ngono kuwi lagek disebut affair. Oh, kudu dibaleni. Ora kok kudu dibaleni kok kudu dibaleni ora. Ya, ya iki. Iki nang kampungku sae iki. Nggih, derek-derek mangayu bagio. Ya, sesuk nek wis bubar ya mule ora usah dadak ngenteni apa-apa. Lah? Iki sambetong iki sambetong. Apa? Sambetong. Sambatan sambetong sambetong. Sambatan. Heeh. Iki bacane banci ya. Bahasane banci tok gore. Sambetong. Sampai sambatan. Sambatan. Ya lah jelas ra apa-apa dingko warga kene kok. Ya silaturahmi. Ben seneng kabeh, terhibur kabeh melu seneng ngono lho. Ha iya, wis pokoke ora sang arep-arep dhuwit. Oke, ra apa-apa. Sesuk aku njaluk Pak Seno bae 5000 lah minimal ganti bensin padake adoh e. Lah kudune ya dipikir ya sayo. Ya bener. Nah, sambatan ra apa-apa nek bensine kudu dijali. Iku sik to. Sing jeneng seni iki ya kadang kala sok dienggo golek duit, kadang kala sok nggo silaturahmi. Ngono. Aku wis manggon neng kene, nek aku nglabuhi piyai kene ya kowe melu nglabuhi piyai kene.
wong nek piye ku ya mesti tak bayar, nek payu ku mesti tak bayar. Dadi ora usah dadak gersula. Sing ora gersula. Lah balik ki ning Sulawesi gak dikere. Ampun payo. Mulane kok ora usah dadak werna-werna. Apa melu mimin ngono, melu tetek ning Bogem ngono. Melu aku piye? Heeh ora apa-apa. Ora apa-apa kuwi ra kira. Kowe gerenggo pancingan tok kok. Kowe nggur pancingan kledang-kledang, lu eksekusine tetep aku kok kowe wutuk. Yes, ala ora apa-apa ra kelong kowe ra dosa. Kowe gek nggo pantasi pameran ngene maju mundur. Maju mundur cantik, cantik maju mundur cantik. Ah, kowe ngono kuwi to. Ngono wis kewer. Singkirke. Aku sing towo. Lah ngono lho pesan wis. Strategine ngono. Strategi marketinge kaya ngono. Hei, kowe iki dorembukan apa? Kon tetek-tetek mau lho tetek. Eh apa? Tetek-tetek. Tetek. Tetek. Lagi tak kandani. Aksara Jawa kuwi ana TH karo teto. Nek TH kuwi tetrek. Tetek. Cilate ditekokke munggah tetrek. Iki tegese tenguk ning pinggir dalan. Nek ora nganggo H dadi tetek. Tegese apa? Susu. Itu dolan susu. Oh, ayo alah. Susu sing disuwek kuwi lho, susu sasetan kuwi lho disuwek nyewunan kuwi. Oh, iya ya. Nek sing susu sing ora nyewunan kuwi jenenge nenen. Ya malah dicecake. Kowe iki wong. Lho, nika lho, kan wong Sulawesi ya kudu dikandani. Oh, iki aja ngantek kleru nek lek kleru karo kancane ada pemaafan aja paribasing iso nopo. Nek ngantek lemu kleru ngomongi karo wong sing ora paham rak ndarani kowe ngino to. Lho, bahaya. Lah, nek ra tresno ora tak kandani. No, bener. Oh, berarti bener Mbak Mimi iki. Lah, tetek karo tetek wis beda. Beda. Oh, ya, berarti kowe iki tetek apa dedek? Aku anu tetek. Tetek, yo Pak Seno seneng tetek apa dedek? Aku ya seneng ini seru bojoku krungu. Seneng sing endi tetek? Seneng sing tetek. Yo ngopi-ngopi. Iya. Cur bedane kaya loro karo lara. Kok loro? Loro, iki loro ki ongkon, lara nek lara ki sakit. Loro sakit. Ya, turu karo anu turon. Nah. Oh, turu karo turon. Loro karo loro. Nek, nek turu ki bubuk, nek turon ki agak liyep-liyep. Oh iya, nek jero karo jeruk ya beda jero. Beda. Jero dalem. Dalem. Jeruk. Jeruk. Jeruk kuwi buah. Buah. Duro, duron, durok ya ana durok. Turon. Turon. Duron durok pusing aku malah aku sing dosa garu bener garu garok ya ana garok garu ngene garok garuk ki ngukur aku ora melu-melu lho iki nek tekan kono aku ora melu-melu lho aku wegah aku iki nang kampungku ndak dikira aku ki trocoh ora garuk ki mimin ku sing cangkeme marah-marah nek garu ki peralatan kanggo kadang tani oh iya sing ngene oh, wis ngerti aku sih. Wis ngerti sithik-sithik berproses. Ya jelas. Ngamsuk karo aku nek karo kono sok dijlomprongke kowe. Bahaya ya Pak Sen. Bahaya nek karo aku asis ngono aku aja nganti jlomprongke malah tak pernahke nek. Ya wis saiki nganu kowe melu mimin bae. Melu Mbak Mimin? Heeh, piye? Oh, tetek kuwi mau. Hih, batine gedhe ndi tetek karo nyinden? Eh? Batine gedhe ndi tetek karo nyinden? Yo duite akeh nyinden. Akeh nyinden. Heeh ning kala mangsa aku yo sok kumat ning nggon kuwi ya mungkin. Eh dak ngono kuwi dodol. Ora ape. Yo. Iki Mbak Elisa yo karo nembang mengko ndak wektu nembang. Nggih, nggih. Wonten panyuwunan saking Boyolali. Kula penggemar saking Boyolali badhe nyuwun gending kadung tresna dipun bawani garap alus lajeng ke sragenan. Gending punika kakentunaken kagem sedaya pandemen budaya klasik. Khususipun wayang kulit matur suwun Mas Yain Boyolali. Oh iya. Ya ngono ya Mak tanggal pira nok sik awake dhewe sowan ning penggung Boyolali? Oh iya, eneng jadwal iki. Maret ya. Maret ketok ya nok. Ya. Derek. Hah? Derek. Kono ki nek ana banci dadi pageblug. Nggih mboten nang penggung ki nggon lore pangkalan banci kok lor terminal Boyolali kok. Ya kula paham.
peta ngoten iku kok diapusi. Kuwi karo Reoni ya, arep Reoni. Berarti sampean wis tekan rika-rika ta? Nggih, pun lor terminal Boyolali niku penggung niku. Nyanyangane tekan pira nek? Alah 20 wis mentok. Wis pol mereka. Wis boleh ae. Iya kuwi melu mimin 20.000 gelem rasa. Ora apa-apa sing dipikir. Ora apa-apa, bahagia ya kaya. Nek kowe nyindan terus telake iso lara. Ora lara, alamu kulit karo kulit ora apa-apa. Wis to, wis. Wis. Kulit karo kulit ki piye? Kowe kok muni aku melu 20 ora apa-apa ning bahagia. Berarti selama iki melu aku ora bahagia. Iya, ya bahagia to. Akhirnya kok muni jarne kowe melu kene kepepet. Wong mbek aku kudu melu ngendi ya? Berpekewuh ngono kuwi jarne al melu aku wae dengan senang hati laris manis malah idola kowe. Enake kulit karo kulit mau ki kepiye? Salaman iki lho, Nduk. Salaman lho, tadi tambah salaman dibayar. Salaman dibayar. Hayo penake ne rasa kita kesuwo. Mung salaman dibayar. Kowe melek sengi bedetet ke jam ini loro suarane terake engko kudu dandan dandan pikir kulit karo kulit bolong jam sedelot sedelot banget ayo iki penak berarti 20.000 sewengi pirang menit ping pirang jam yo gede pirang-pirang jam ala kowe mung salamo salaman penak ning salamane kudu tangan lah apa sih sih ala ku tak kandhani tak WA nganggo WA wis kono melu mimin kan. Ora ya, sok kadang kala cerawung karo aku karo Pak E dibagi. Ini tresno ki piye to? Menurutmu definisi tresno? Tresno. Sliramu kan kejaba pesinan ya sarjana psikologi. Psikologi. Yeah. Magister. Magister yeah. S2. Jarene nek jawane tresno kuwi. Tresno ki definisinya apa? Jalaran saka kulino. Oh. Jadi Carwodosoke ngono kuwi. Yo jalaran saka kulino berarti piye? Karena terbiasa. Karena terbiasa. Itu benar. Neng sejatine tresno ki apa? Pengorbanan. Tresno ki apa? Pengorbanan. Tresno wong seneng-seneng. Kleru. Tresno ki pengorbanan. Ya. Contoh bodon. Piye? Yeah. Anu, Mas jemput aku mongko jam 12 bengi. Neng mergo tresno korban paribasan udian ora digagas, adem ora digagas nusul. Mas aku ngeleh. Lho, mongko jane awake kesel ora ndedet sisan. Direwangi golek ingeran, direwangi golek utangan mergo tresno mau. Lho, nggo nukoke pangan pacangane kuwi tresno. Iya, kejaba saka kuwi ya tergantung sing muni sing kepiye. Lah pripun? Nek muni Mas jemput aku wonge ayu ya dijemput tenan. Nek Mas jemput aku ming banci, anggo ngopo? Tetep gelem rapa nek sing ora sudi mbok mutar mbok men. Nek kepepet. Asurane kepepet kok. Intine tresno ki pengorbanan. Yeah. Ning mergo kadang kala pengorbanan itu karena kita rasanya jek seneng dadi pengorbanan itu kaya dene ora diroso. Ora diroso. Ning nek wis ra seneng kok jane berkorban, diceluk wonge wis ra gelem nyedak. Lah mergo ra seneng lho. Yo yo bener-bener. Aku tresno ki pengorbanan. Pengorbanan. Yo ning kadang kala ya mengiki mau tembange apik sane le mun joget sing kurang pas. Kurang ya, Pak. Kuwi joget. Iso aku nek joget-joget ngono. Joget iki kok sikilmu tok untal-untalke kaya senam. Yo nek sing jeneng joget kendang, dangdut. Nah, tak tak tung tak tak bludang, tak bludang. Nah, iki sing ngubah ming bokong tok. Oh, bokong. Lah aku ra duwe bokong. Saya diubah ke apa? Diganjel kau yang nak? Ganjel kau yang nak? Kau lo di ganjel dami. Oh ini di ganjel. Apa kau yang ganjel? Ini apa mbak? Dami. Dami. Ngono tadi penak di nak tung tak gentang tuh duit ngono kau penak. Iya. Kok si kau tidak diuncal ke ngono kau yang senam? Aku nak senam ya. Saya ngono tak uncal. Aku seneng senam. N one, N two, N three, ember. Ember. Tunggal ember. Ambiar. Iya ambiar. Yo, saiki nek arep nonton jogetan dangdut slono kuwi ana sing pinter. Yo, siapa iki kepareng nyekar? Mbak Tatin, ayo jumeneng mangarep. Wes, wani yo sae ora keprok. Ora wani iki aku. Awak dhewe ning kene Mbak Mimin iki nggo kowe wae. Kok aku bareng sing ganas tok pasrah. Aku yo wedi iki medeni yo iki. Iki ora ketoke pasuryane sangar ning atine lembut. Sinden sikile papat kuwi coba gagal. Kok sikile papat? Lah kok oh lengan tak kira nek kempol. Mosok rasa mbedake sikil kalau lengan. Ayo tanganmu nang ngene kaya kempol. Iya. Kempol nggo ngantil ya iso lho. Modaro, modaro. Ra melu-melu aku. Sama sing
Saya tak unek kiki sopo. Saya kan pedul sopo. Saya tak unek kiki sopo. Siapa sih unek kiki hati tu? Orak, kau kok unek kiki aku mau dalong itu. Kau sesuatu Arab duit orang. Ya Arab lah, masalah Arab duit. Unek kiki juragan kok mau darong mau darong. Nah aku mau dar, kau harus nyindani sopo ayo. Oh jauh bener, maafun. Ya wangi parane Arab nangendi. Loh ayo nerak seso. Iya. Oh ya isin butuh. Senengnya aku lagi medun mes dunekke lho nek Lisa ora. Oh ayo awak ki nek sinden ki nek gegeden tak ya ora apik to. Semune sapa? Samangen sinden nek cilik-cilik ngene ki tak ya apik-apik to. Gedhe yo ki ya ora sah kabeh. Lah apa aku? Maksudnya ora kabeh kan sing kaya sapa? Upama kempol ya kempol to. Kempol to. Pupu ya pupu to. Aku kok gedhe kowe ki kabeh. Lama sekondas tekan ngisor. Jadi pada kekewan lho kak. Oh pada kekewan lho. Belajari sikile papat. Berarti kewan. Pak, seneni wae kak. Apa melu-melu aja. Kowe ngopo ae sa? Ngapa wedi? Ya wedi. Sa, kowe ora penengah, Mas, kowe iki ngucuk-ucuk lho, kowe iki malah kowe malah ngobong-ngobong aja. Ayo, sik kewajibane Elisa nakoni Mbak Tatin arep nembang apa? Ya aku tak ngene iki ndorok. Ndorok. Ndodok tok ora cukup lho. Lah piye? Karo udut. Udut dot. Lah iso udut aku. Ajari sik, Kak. Lah nggih. Lah biasane dalange sak ono kuwi. Napa? Nang pinggir kali ngono. Ndodok ora udut ora. Ora entuk saiki buang air besar ning kali iki ra entuk kotor. Lah jenenge kan pencemaran. Pencemaran lho. Pencemaran. Lah iki kae ngopo? Kae ra aku mancing to. Kae ora ono mancing kok madhep rono ya. Mancing kok masak. Mbak Tati mancing mati iki lho. Masak mancing ngene iki. Iya ta. Tak pas tenan cetok elek. Mancing kok dada barang dada ngene dada karo sapa ae? Ayo karo kancaku orang ya sak iman-iman kok malah lunga. Lah le golek rekoso kok trimo ilang dibiak bebas. Wes jijiki. Oh tapi lancip kuwi mesti. Tapi ini senengane marai ora, cah wedok jenise ora. Sopo ta kula ora marai sing marai jenengan kok. Iya, ayo nembang. Ya sing apik. Ki cedak karo ki piyai kene wis do ngerti kabeh lho. Sak bojomu wis ngerti. Wong gayam kula ni ngirim kowe teko latihan kek lho kae Tatin kae Tatin kae bojone terus kae presiden galak kae ndase atos kae iya kula ora ngerti omongan ruang kene lho kok ayo wis do ngerti lah wong nek pentas nang kene rak do apal to iya kok artine galak bareng lho ambumu kuwi wis padha ambumu kuwi ning tan kali wis piye mune piye gandane iki lho Pak piye sengir Nah aku sengir jenengan apa? Ya nek aku ki biasane ya biasa to nek aku wong artis ki ra ya aja nganti metu ki nganti mambu bacin aja nganti. Udu jenengan ki. Aja nganti malah mambu bosok nek aku. Mimin ki ambune kaya kadal Mesir. Mbak Rene ora dadah-dadah no lho. Ya ning jan ki rada alus dadi ya, karena delok-delok uwange ya. Komunikasi yang paling enak itu adalah oral. Jadi nek kamu katamu halus, kita juga tidak takut. Iya, kalau kamu halus saya juga halus. Oh iya, Mbak Tatin sugeng dalu. Inci, sugeng dalu, Mbak Mimi. Kalau salah satu penggemar panjenengan, mulai penyiar pentas niku kula selalu aktif ningali panjenengan. Prek. Piye wis halus ya tanggapan saya. Lah jeneng iki ngapusi lho. Wong mau rong suwe nang kene wis ngono iki Mbak Tatin galake ramu ngematke ngono iki melerak-melerak matane ngono iki. Lho, kuwi ora. Kuwi wujud jenengan iki kesinggung apa ora? Nek jenengan kesinggung berarti jenengan iki paribasan gampang mubal. Lah ya kan? Ki mung nodi kesabaran panjenengan. Ya. Saya juga sabar tapi nek moto iki mbok aja muni matane. Lah piye? Mripate. Oh, mripate mlarak sempal. Anu blalak-blalak. Nah, lho wis durung sida wis ngonekke meneh lho. Aja nesu ayo. Aja dadi gawe mangkel to. Kamu juga takut sama saya. Iya. Kakak kamu cantik, mripate blarak sempal. Aja tiru-tiru kok iki kok kleru kok tok tiru. Mripate blalak-blalak to. Blalak ora blarak sempal. Nek untune Tatin ki ngandan-andan. Untune ngandan-andan. Piye to? Mbak untune ngandan-andan. Gundulmu ki. Miji timun. Kok jenjepelek lho Mbak. Tatin ki laire
nek cara kowe rak lahir kalung usus. Ngono iki kalung usus buntu kok. Lahir usus. Aku mesa usus buntu jenengan usus besar. Aduh ngreposo kuwi sing telek. Baline nang kali meneh. Ayo. Gerajakan. Ya, dienggo pungkasan. Heeh, bawani. Sama Elisa ya. Rasa dhewe. Lah iki ngapa gunane ngadeg dene? Oh, kuwi men takon ngancani Mbak Mimin kok Elisa. Ora ngancani kula. Ora. Kak Ori. Dewi-dewi pokoknya. Ayo temenan nama dia sekarang. Kita kan masih gadis, kalau keluar masih sendiri gadis. Kita takut. Masih jomblo. Kalau situ kan udah bangkotan. Ya. bangkotan ya kowe no. Wong umure wis luwih tuwa kok. Umur itu bukan. Kamu jangan main-main sama banci tuwa ya. Kenapa? Dia baik tuh. Baik. Dia itu baiknya luar no. Aku luar kok. Elisa, kowe kok dikundang gandeng kowe iki lanang ya, Sa? Ya aku lali ya. Lali aku nek iki lanang. Ora apa-apa, seduluran menggunakan kesempatan ya sih kan. Ya lanang kan ora iso kok. Bareng itu cekak-cekak itu Mas Santos aku tak gelungan kaya Mimin meh nyekel aman. Yo, bawani. Mamiat mayo. Saking lemune tatin ki saiki. Wah. Lah jenengan koken leprei lho. Ah ngopo? Kula wing mangan turu terus. Ayo nyambut gawe wong wedok ki digawe nang omah kok ora nyambut gawe ora. Ya nggih nyambut gawe ning kene. Ora krasa awakmu iso gedhe blah. Kuwi nggon geger barang tukul kuwi saiki. Kula ajeng luri kok tegel. Apa sah? Apa sah? Geger kuwi ono apane sah? Aku ora melu-melu ka. Tapi aja ngomong ngono kuwi aja aja ngantek nyinggung lho. Fis wong wedok iki paling sensitif nek dicentek nek mung dipoyoki kuwi ora ndek gelang didol ngono kok ora sensitif muni dilumnekke lemu ngono kuwi sensitif banget. Oh, saya tidak sensitif. Iku dilemu ya pancen geger iki ana tandon banyune. Coba mbok ditumuk sing endi? Oh, enggak mau. Enggak mau. Enggak mau. Takut ada yang ya Pak Dunia dalangnya ini pengen dumuk nih Raiso nek-neknya kalau wakili pripun Pak Seno? wakil ada apa ayo? Beda karo tekku ngapa nek jenengan ngapa? Orang ada gede-gede belas lurus disinggol ke melotak ya sowarane cengkoke. Mendit. Kaya kinjeng anyang-anyangen. Iki panganane apa nek kaika mau walang? Iki apa? Laker. He? Iki panganane kok menungso kok mangane laker lho. Kok iso kaya ngono lho kae iso. Ini sawe, sini. Omonganmu cacu lho, gak pernah tanggung jawab lho. Nek menungso mangane ya pomone ora sego anu ya sego wadang nek laker iki jangeten lho. Cak kok leayune ra. Lah kurang ajar kok ya. Ana wong kok kon mangan laker. Yo anggape cangkeme ben digenjot ngono wae. Masak laker digenjot? Ya kan anak-anak lakere digenjot. Iki sing oleh genjot ming bojoku. Upama diwakilke. Heh? Diwakilke. Wakilke sapa? Ya upama diwakilke wajib takon wajib ora etuk lara ngono.
Cek entuk genjot sapa, Tin? Bojoku. Apa? No. Apa bojomu genjot kene sama-sama? Apa iya? Pak, kelakon mulai saka kene kon wong geger lho penyanyi kok ya. Mbok ya wadine kanca iki ditutup. Pak jenengan ngerti? Ora kok Tin ora. Oh. Tetap tak bahas iki kok jenengan ngerti? Ora minggu hiburan kok ya. Mbok espek maksud e iki bojomu ki sok nyilih pitku. Sok nyilih pit ambon ngono. Terus ora kok ngejot piye-piye iki. Mbok positif thinking, ora apa-apa malah nyuda gaweanmu ngomah. Ora apa-apa wis bebasno wae. Oh, iya, penting iya. Blonjone wutuh nggo kowe. Nek blonjone ra wutuh kelong kowe patut curiga wis ben ra apa-apa. Lah kelong ki. Lah bojomu kak karo aku malah tak bayar kok pitu. Eh, wis karo kowe bayar. Oh, ora tanya. Loh. Lah. Aku men bae pengen ndi? Delik. Biasa wong lanang ki ndong ngene wis tawe tuan. Masak karo jenengan ya doyan. Ya doyan wong lek mripe ku rasak baene kok. Terus piye ling lakoni? Ling lakoni piye? Alah aku dadak critake kok bocah wingi sore. La. Kanu, salaman kulit sama kulit. Kulit sama kulit e kok lek. Jangan. Iki nek teruske cangkeme do elek kabeh iki. Tekan ngendi mau yo? Tekani mau kiri. Laran ketul alas angker. Karang wong wedok iki kadang ora sok GR ngono kuwi ya. Iya. GR PC. Ini mulutku ini yang untuk bisa mengejot hanya suamiku. Padahal sing nang kempul apa. Saiki sing kempul loro lho. Ayo sing sijine. Sijine sing ngendi? Ayo sing bojomu sing ngendi? Aku trimo apa entuk wong paihung. Oh, paihung. Kok wong paihung pengempule gundul terus-terus jenenge wong paihung. Anggere regong tendangan tanpa bayangan. Malah ngirit sampo. Ayo ra ayo. Weh. Kang kalewiat. Tongpo. Apa angpo? Tongpo kok angpo. Tongpo. Tongpo ku ya pemain film Hong Kong. Ya. Ning gondrong. Ha iki leng Taiwan. Ora tenan to. Ya to jenenge jeneng Cina. Jahan wis. Meng prai sedih lagi mbok. Lah yo tatin kok ya ngono, leng taiwong bareng ra itu. Leng taiwonge tanggone sapi teng bareng kok. Heeh. Belang. Kangka. Ngapain lo? Aku ora tau lo trocoh kepancing kowe karo Elisa dadi bobrok. Sing marai kae lo. Ra iso. Iki kan dalangnya terkenal dalang jijiki to wi. Cek tak andani kowe takono sapa? Sapa sing sok melu aku nek ning luar Jawa? Ayu Elisa aku nek muni mayang sindene liyane kowe-kowe kuwi. Wayangan ujos pejang aku apik. Ning anggere weruh rupa-rupa sinden ngene kaya rasane kaya arep jenes kae lho. Soale pikirane wis jenes iki. Ya ora kaya aku iki sing mancing kok ya. Ya ora nek soale kowe nggon geger tukul barang kuwi lho dadi. Oh, saiki jujur ta arep dumuk ta? Ora. Men didumuk bojomu. Ah, bojoku wis dumuk liyane. Nah, kene ta. Akhire ngaku. Kene do. Oh, kayak bojomu muni kene dong. Oh, awas ya kamu pulang nanti tak. Tak apa-apa, Ding. Iya. Kang. Dek wingi sadurunge aku. Apa? Sadurunge aku rebo wagen kae. Kae teko sik nggawa apa jenenge? Nggawa apa? Geblek karo besengeh. Cak plastik gak plastik ngene. Tenguk tak nengke wecah iki areng apa. Bareng jam 1 terus. Pak, iya. Aku wis turun. Nyanyi kok. Nyanyi nang ndi ya?
jam siji nyanyi ki nyanyi nang endi? Ayo tak jukoke gitar to ya. Yo, ra nggih. Mboten niku, mboten niku. Lah karepe piye? Embuh. Padahal bendina nang omah nyanyi lho. Terus aku mah terus lunga dhewe prung. Karena di lus, mbok ini balik jam piro tak ora malam Selasa malam Rebo mbak aku wis turu kuwi mboten kali jenengan po ra lho aku turu roke ya mbon nganti-nganti anak-anak siji ya mbon aku turu rambon pirang-pirang sasi ki anak-anak siji tolo metune cilik ireng ta lho. Padahal nang omah wis nyanyi lho, masa ya sih. Ayo mbok menawa kurang. Blambyangan ya. Kacang. Piye nang iki wong iki ngakel goli lho. Ora apa-apa iki nang kampungku dhewe kok. Iya. Santai wae. Limbukan nganti jam 1 kliwat wis ora masalah. Engko sing penting lakone kecekel. Iya. Ngaku ya isih tombo. Lakon. Lah iki nasibe piye? Tak bayar full kok iki sing jane tak bayar full yoga alhamdulillah iki sing cucul aku oh cah padake cah tipis mangsuk oh Pak Seno kerapkan ngorbanke kanca-kanca yoga kanca pesinden ora mungkin ya padake cah tipis padake tipis wae nek nyuguh sak geleme ya nyuguh apa ta mbok cangkeme sing apik. Iki neng kampungku lho kok nyuguh sing apik iki maksude piye? Nek nyuguh tamu iki rak ya kudune merwira wong dalang kondang. Heeh lah sik kok ora merwira pro genah ya hebat komplit lho kok. Ora wingi aku dikeki panganan iki meng lemet wae isine iki. Kambil tok ra ono apa-apane. Han njaluk sing kambil wutuh ye. Jebleske ndasmu ye. Ora ngono. Aku dine nek lemet iki rak ya ono gulane ngono lho. Masa nek gula larang kok anggap ora. Oh, kok masa ngono kok. Nek lemet ya karo telo karo kok iya anu aku cocok. Sesuk sing sasi mburi anggere iki teko tak kon gaweke. Gawekno kae wutuan kambil buntel ketan aku. Men dibletak aku. Padake cah tipis kowe. Tuku gula wis ora kuat. Ku iki Pak Seno ki tresno karo kanca-kanca yoga, kanca pesinden. Dadi gula itu dikurangi dikit-dikit sedikit ora cethil ora. Pak Seno kok cethil ora. Wong ki sing ekonomis lho. Ekonomis. Lah iya aku ini nang omah ki wadah gula tak tulisi uyah kok. Lah ben ngopo? Lah dayoyo kae banget e. Anggere sore dodolan gawe wedang dhewe, dolan dhewe. Lah iki nek ora tak pepaeko toples kae tak tulisi garam ning jerone gula. Niki napa, Pak? Uyah aku ngono. Do gawe wedang paitan aku lagi dhewe. Kuwi gak iso aku moro blek kongguan isine cengkaruk kok. Kongguan isine cengkaruk. Sing dolan kon aku ya obro, Bonimin. Tua-tua kan resu kuwi cengkaruk aku botol untune. Enggak, Pak, do didahar bareng buka pun mawon kok. Lor cengkarok lorowe tekan jam 11 bengi ming. Awet dicampe. Kuwi nek pengen ngerti dalang kondang iki ngono kuwi. Ya merwirone ya ngono. Cara menabung yang tepat. Iya. Yo. Kang Kalimyat. Mangga. Aja tak mangga. Ya, ya aja pelit-pelit to, Pak. Ora kuwi ngawekani. Wetan ini tak tatani meja, tak kei suguhan-suguhan iki tak nggo tamu-tamu sing kira-kira kuwi duwe derajat pangkat utawa sing ngrawuhi pas dina netonku. Ya. Tamu lirung toko yoga wis do ilir.
Are tak elekke wong kuwi wiyagaku, nek ora tak elekke tamune kesisonan. Iya, moko lidon nyiduk nekat. Iwak pitik iki wis tak cuwili mboko siki men njon cukup ayo meso loro. Lho iki brutu kok ora ana suwiwine. Lah nek ora wangun cukup suwiwi ayo wis. Iya. Kaya iki awak ilmu iki jan. Eh, kula iki kapusan lho. Kapusan piye? Menitin akhirnya anu ngancani madang Mbak Mimin iki. Tak buka iki kok lho, rano kabeh rano entek-entekan jebulane. Aku rak muni piye? Aku muni piye? Ngancani Mbak. Muni pundi, Pak? Ah kae segane lemari. Lawuhe nang cething. Ah nek doyan yo nguntalo lemari. Lah iki kan madang kok rano apa-apa iki sing ditangani. Aku rak muni to segane lemari. Lawe cetek. Dadi ora segane lemari iki ora segane lemari. Oh, dadi kan mangan lemari ngono. Kone dikeki jeruke kecute ra umum iki. Ojo tomot kok ora. Lah aku nek ora tak pangan ya piye wong dine jeruk. Lah wong kuwi biasane we nek ora tak jeruk nang siwon kae opek jeruk. Kae lho, jeruk apa sing go gawe wedang kae? Tipis. Jeruk tipis kae dipethik ya di. Pijan aku. Tapi kok panganane blimbing wuluh. Jeruk. Ya. Tanah India ora apa-apa aku tok elek-elek ora masalah tok nek ki dalang cethil ora masalah. Lah cethil ora? Ha iya tak akoni. Lah piye? Ha iki bojoku ling rungokke ning joglo ki nek krungu sesuk nek nganti golek iki ditenono. Sing asline niki nek Bu Agnes itu enggak cethil. Takut. Enggak, mergo jenengan Bu nek karo yoga iki rasah iki wae ngono. Lho kok kowe ngerti? Ya ngerti wong bar omong. Ya wis. Mosok ya dipilah-pilah, Mbak, yoga karo padha, tamu karo padha. Ya ana percaya mang takon. Aku pas rono kae dipadha iki. Sing jeneng gole kobe sing nganti ngelembrah lho ning streaming iki. Nanti aku ki tekan Pontianak kono ya duneke. Halo Pak Sino, gimana gole kobes? Gole kobes. Isen aku gitu. Ayo tenanan kok. Hanya gue gole kobes pisan wiyo gue kok hati ini ngabar ke tekan dindi loh. Dikira aku dalang. Aku ki niatnya mengarep maiko penabuh. Orang aku arep nyugo gole kobes. Pancen main dudo kobes tak nai. Eh dudo gole tak nai kobes. Watake penabuh nek arep mangan tak mesti nyiduk iwak esek to. Ombo diisi saring saka kono tekan kene klothek. Kobe. Klothek tek aku nonton yo modaro. Mi Mbak Mimin nek arep ngerti. Aku ki lho tau moro yo ndherekku Mbak Mimin monggo dar kali soto gobios ndherekku so bar dar soto kak awake gembrobios. Jebule le gobios iki golek iwake ngantek gembrobios ra kecekel. Lah iki padha arep golek kobes kuwi. Nek nang ngono kok padake wong tipis. Ning ya iki nggo kaca bengkel sesuk Pak Sino wis ora arep ngono kuwi meneh. Wis ora, wis malah luwih luwih parah mangan. Aku ki nek ana sedulur teko lak oyake pitik kok. Iya. Pitik sapa? Ya pitik itu giyo. Lak oyak mbuh urusane piye sing penting bleh sik. Ha iya. Yo. Mangga. Melare. Ku melyaring, ku melyaring taman sari nuswan toro. Ya, monggo mas balungane. Nek, neng, yuk. Yeah.
Batin. Matur suwun Mbak Mimin, matur suwun Mbak Elisa. Yo. Yo lakone teruske dilo no 10-10 menit kek goro-goro. Oh iya. Kok gelis men. Lah jeneng iso ngrakit lakon iki ora salah masalah. Yo. Ayo ngladi marang Begawan Sabdawala, ayo tak derekake. Tansah marmaring sukma. Sinuk maya winaya wingasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyep pindha pesating sumbena sumasa ping rasa jati. Om. Ora kaya minangka dados sambeting carita nalika semanten Begawan Durnapati Harya Sengkuri Lumajar saking pertapan kembang sore estining manah arsa ngadhep Sang Hyang Bathara Kala ingkang wis duta supados anidra marang Begawan Sabdawala.